delengen bongsor temen ya. Golongane Bangkok serba gede kabeh. Bokonge gede sampai sining tengahku tobrut. Wah biyong mah gawe isin bae ning isunku. Bagian kayak kenen gak anake biyung je. Ki bagian kayak kenen ki bengene ki penyanyi organ gini. Biduan artis pantura. Mulane bakal metu gulaki pengen disambut karo lagu-lagu iya. Pokoke mah gulaki bengene ki seliting seangkatan karo Dian Anikku. Bengene dadi biduane Gunawan Nada. Ku pimpinane ku Nabugong ku. Barangku pimpinane ku demening kula kono yong. Modus bae kono. Ngajak kula kokon dadi biduane padahal maya naksir ning kula niku. Barange mah anu apa seneng bahkan deleng geolane kula ku. Dak kula ki bahkan nembangku bisa goyang itik, bisa goyang ngebor. Pokoknya mah ngebore ki bisa ngebor sumur kedik. Pokoknya mah bakal kula sing nembangku ning Gunawan Nadaku ya. Pokoknya sing sawerku pirang-pirang yung. Kadang ya sing sawere pada mabok pada ribut pada gulet niku. Iya percaya ya. Dak Senok Sarboah ki minangka andelane biyung. Prawane biyung, awas ya nok ya. Yen jaman saiki ku jaga kehormatane wong wadon ku angel nok. Soalnya pengaruh lingkungan, pengaruh pergaulan niku. Iya yung, bagian kula kaya kenen gak? Kula mamasin jaga yung. Tenang bae yung. Pokoknya bakana bocah lanang sing mareki kula ku wis pokoknya mau sebut didingin. Pokoknya wis tak kula niki bagian kaya kenen gak galak ning lanang ku. Penggambang ku sedurunge wis kawin mah. Bengen ku sering dolan apel ning kula ku. Baring gawa martabak. Nyogoke ku karo martabak bae niku yo. Ya nok ya ku kawruh anak marang awakmu ning dina iki kepanggih karo masyarakat Desa Lelea nok. Pokoke ning kene maragem carem kompak-kompake masyarakat yen nganakaken acara adat sedekah bumi. Pokoke budaya, tradisi, adat istiadat iku minangka identitas kita wong Jawa. Yen ngerasa dadi wong Jawa aja sampai ilang Jawane nok. Yen ngerasa dadi wong Dermayu aja ilang Dermayune. Pokoke ning Dermayu mah masih akeh acara adatku. Kayak dene sedekah bumi. Kayak mapak sri, mapak tambah, unjungan, terus nadranan ning pinggir-pinggir laut kan. Ku tukang hidung nadranane ku gampang. Biasa ning tengah laut sampai ke sawah ning blekutak. Bagian kayak konon gak bengene pacar kula niku ya. Langgan gula niku. Ya nok ya. Wis lah aja kesuwen ora kerasa ya nok ya. Wis arep jam 12 bae. Pokoke keasiken bakal wayangku
Aja sampai jam 4 ya. Kowe bayarannya tambahi bak sampai jam 4. Ya wis yung. Pokoknya kesenian tradisi adiluhung kayak dene wayang iki kudu tetep lestari ya yung ya. Sebab iki minangka ciptaan yang para wali dudu wong baen-baen yung. Baka para wali ku wali songo ku dudu wong bandrak-bandrakan nyiptakaken wayang iki minangka dadi media dakwah siar Islam niku yung ya nok ya kin tontonan wayang kesebute tontonan tatanan tuntunan tontonan ya kanggo ngibur masyarakat diapik-apik kayak dene gamelane naya dene sing kompak wayange sing bagus-bagus tatanan ya kudu ditata kabeh gendinge terus omongane dipilih sing becik anggo bisa mituturi anane ning tuntunan mau no. Iya ya yung bener ya yung ya pokoknya bengi kiyen nggih wayangan ning Desa Leleak ya pokoknya kudu ninggalaken kesannya yung ya apa maning streaming gini yung sing nonton kiap wong semancanegara niku yung iya nok ya pokoknya zaman sekin mah serba canggih bagian orang nonton ning panggung nggak bisa nonton ning HP ning rumah mulane sing sawer ku akeh sing pada transfer apa iya TF ya wis yung ayo dilajengaken malih lampahane yung kula tingali niki lampahane pepakem yung baka pepakem iku galur pokoknya lampahan mah pasti pragat beli wurung beres beli wurung aja watir ya yung ya mangga ayo dilajengaken lampahane no. Gegen gandya kang winus kocapa dateng ing setengeng margi ing catur denda catur tegesing papat denda dedalan dalane kang cawang papat lumampai raja bengis raja Punggawa saking negeri Cedipura kasebat Sang Prabu Prawaspati putranipun Prabu Sopana kiprae Sang Prabu Prawaspati kadya bang barongan lumpamai yang wajah bala Cedipura kabeh ngeling-ngeling mangkane eling ayo siapaken kabeh persenjataane budal mumpung ning dunya tumuju ning Telaga Dua Tawana sing teliti ngati-ati
truk suku kapat koncang sepak saudari semplah limbeyane wonge gandang tumali warna wonge gandang makesawange wang malang pupu negasi katon gandang kagapar asa ya mamai ugi silangut dewe lang pelalik selawase mas udinek di ya nokiput sampun lamun mamai juna nini sari eki nelingeni mangkanending nelingan mumpung nenggonya sing teliti lan hati-hati bangrang nerarangken melo nyawang sing kadoan melo nyawang sing kadoan kodong karemorang sing ngepange gawe gagas maselawase Mimeleman wong bodas dewe jarang amat jepit aja lali selawase saumur masih kemotan Meme sari meme rasti ame gede wong pegagan Pati mene dewe aja lali selawase sareng amaji deketing wong pegagan kapetakan sampo lali selawase mama bumi leya sareng mama ugi gede mama ngetio papai rapa sareng ratu ayo plastik wong kempet sareng sambal sumimbah mulane gede sing pangauban mamae dede cabi papae dede cabi sampono lamun inggih Gusti lebat mama bumi lelea ngan uku
balik para pengagung negeri Cedipura kang den pimpin dateng Narendra bengis singit ketingale angger kesawangi tajem surut sojane mamai ugi wong langut sereng mamai tio kedik sing hormati yaiku Sang Prabu Parwaspati putrane Sang Prabu Sopala saksana pangandikaning Lirpenda Sima Bentala Sima tegesing macan Bentala bayangan kados macan kang sampun dados bayangan mamai ugi sareng mamai tio kedik mamai rapa wong langut getem suwantene kadya guru kidul punika yait lesmana ningrat leketekeng jagat manuka sumaning jajal laknat ya bandaku ya dunyaku ya suki sukyai sundewek Mas Udinok iput sing losari Brebes eman sayang selawase Pati Dirgayuda bagianing Palangarsan ca inggih Gusti Prabu ing Cedipura kula nyuwun pangabaktos lan awakmu tumenggung dam darat mamerapang minangkane mama bumi lelaya dewek sing paling eman inggih Gusti kula dam darat nyuwun sembah pangabaktos mugia dipun katampi Gusti seret temen ngomonge sira bakal ora lancar dikorek cungure nganggo tabuh kendang mama bumi lelea kelingan kenang hidepe kenang sayangi aku wis nyiapaken kabeh ini iki wis ananing setengahing dalan bakal tumuju ing telaga dua tawana ning bale Makambang tujuanku arep nuntut bales kematiane wong tua Panrama Prabu Sopala mama bumi lelea mama rapa dewe sareng ibuku we kedik mama kuwraidi tuan rumah emang iki kesempatane ya sebab Prabu Kresna lagi tapanindra ora bisa apa-apa kesempatan isun kanggo nuntut bales gampang anggoni aku mejahi mateni Prabu Kresna mau takdir beli bisa dipungkir ciri wanci ciri
banci bagja diri mamaku ketulis ke gawang janji. Ayo Krit lambit rungkat kimpul gajah gelar colok lintang. Wis wancine aku nuntut balas kematiane wong tu. Durung sudi rasane ati yen aku durung bisa nikas jejanggane Prabu Kresna. Godhong kare morak sing ngepangi yen dipikir gawe gagas lawase. Putune kasda gawe gagas ning pikiran. Nyuwun ngapunten Gusti, niki wonten selingan Gusti. Sederenge kula nglanjutaken lumampah tumuju ning Telaga Dua Tawana niki hiburan rumiyin nggih Gusti. Wonten panyuwunan lagu malih niki saking Mamae Juna nyuwun lagu Wong Ireng nggih Gusti. Wah lagu penggambang ya. Sambung malih sing nok anis sing jambak nyuwun lagu sumur sangat maning. Mangga diputer lagune. Kakang kula turun pitun jalu kampung. Kula wis ngaku ngrasa pernah selingkuh demeni wong wis suwe ketemu.
wasani bengine tekwiridi sun rapala kenjampi ajian semar putih tegejok kumine tersebut naran memajuna begewiri danane gelem malika ati memajuna seminggu ora tanda semajuna sampai sewungan tuntas setengah kali sampai milema sampai beli kolongan mamai ugi apa ketul cimate apa saking badane begewir danane tapi masih ayo aja kesuwen dilanjutakan lumampai tumuju ning telaga duit tambahan Abe ayo aku duwe tujuan mateni Kresna ananing balik kambang Abe
alon-alon tali baton bagian alon asa kelakon Masyanto putra sampun lamun sareng Mamai Warna sing weluntas sing ditembangi Mamai Warna sing hormati Mamai Warna Mamai Warna sing bayari Cha iki sapa wong batik pasti ketitik nyegat tuwindaku sapa sesambating wewangi yen awakmu tambuh marang aku aku pati ing Dwarawati Raden Setyaki wujude kutet ya mendek Setyaki awakmu sahabat yen awakmu tambu marang aku pepati ing negeri Cedipura kasebat Pati Dirgayuda ana tujuan apa awakmu Masyanto putra Keding ya belakotang terus terang belaka sudah aku ora tedeng ora aling-aling aku duwe tujuan ciri wanci mabak jadiri Gustiku Narendra ing Cedipura Prabu Prawaspati harap nuntut bales kematianne wong tuane Prabu Sopala eling-eling kang mati ning tangane Kresna saiki Kresna lagi tapan Indra ning bale Makambang tugasku mateni Kresna kang lagi tapa keparat awakmu yen arep ganggu tapanendrane Raka Prabu ciri wanci langkahana dingin batange Raden Setyaki Yanto putra sing hormati pira kandele kulitmu Setyaki bocah kelowor bocah pendek aku Pati Dirgayuda yen tanganku darat ning dadamu awakmu ora muta gede bakal tak sembah ider-ideran keparat aja kaken gluduk ananging ora udan sing dadi nyatane ayo perang tanding karo aku tak rembasa keparat Setyaki Wajah bala Cedipura kawe ayo maju dikeroyok Setyaki maju
Ana sing jaga wujudé pepati. Ayo wadya balak kabeh disuruh ngetan peperangannya.